Sugeng dalu Mbak Elisa Orkarus Alasu. Sugeng dalu selamat malam wilujeng dalu macangi mak limbok lan sedaya para warga pupus ingkang kula tresnani. Wah, iki impian yang menjadi kenyataan lho, Mbak. Kok impian sing menjadi kenyataan piye? Adate warga masyarakat Pupus ya. niku mirsani jenengan mung teng TV utawi teng YouTube, nggih Pak nggih? Senane. Nggih. Namun malam hari ini warga masyarakat Pupus benar-benar secara nyata bisa ketemu dengan sinden viral Mbak Elisa. Waduh, matur sembah nuwun ingkang sampun nonton. Kalih sing teng YouTube sami mboten. Apik sing ning gambar apa asline, Pak? Ayo iki to, Pak. So. Wah seneng aku. Lek seneng aku arep mbales mau ya. Apa? Mangan timus pas dina riyaya. Muga-muga warga Pupus sehat sedaya. Amin. Wah, cerdas sih. Terus, nah. Meneh ya. Ya. Kena angus nggon tungkak. Polae. Ora apa-apa to, nek nggon ngarep kan bebas to. Iya, bebas. Warga Pupus rezekine ora lokak malah tambah kebak. Amin. Nah no. Ya. Numpak tosa mlebu jugangan. Elisa butuh kehangatan. Wah. Tumbas giok neng blabak. Apa? Pak Cahyo, apa? Kamu kedinginan enggak? Aku sumuk banget sih aku. Sik sarung iki mau piye mau? Sarung iki lho mau. Sarung iki mau piye? Numpak tosa nyemplung jugangan. Elisa butuh kehangatan. Iya. Neng joglangan dinane Setu. Kalau buku kehangatan mari sama aku. Ibu ampun panas ya, Bu. Gak apa-apa ya. Mau wis foto neng nggon telaga wis mesra-mesraan niki nek ning panggung genten aku enggak apa-apa ya. Iya. Lah piye ning telaga lho? Bukesi karepe gak kalah karo cah nom-nom. Pak, poso. Pak peluk, Pak. Ngono kuwi le foto. Tolong fotoke. Pak peluk kene, Pak. Ya ngene gandeng ya bapak-bapak tetep ngene. Wasem iki. Aku isane ya ngono kuwi. Masa umurku semene aku arep ngene. Lah ya tekarepe dipeluk ngono apa sarange ngene ngono kok tetep ngene. Ya ora apa-apa. Tak rangkul ya mau. Dirangkul po. Dulune tak rangkul ning kenceng dadi malah ditekek ora. Sowan mriki kula remen sanget. Saged sowan wonten Pupus ngebel mriki. Ngebel. Ngebel. Pupus ngebel. Nyebel. Heeh. Nyebel. Nyebel. Gabel. Lah ya bener lah. Wis samune ngene ra? Umbel ngono iso ra? Umbel. Umbel isa ta? Iso. Ngebel. Gebel. Wis. Ngebel. Ngabel. Pancen ilate cawang ya ngebel. Dalam rangka merti dusun ya. nggih, cara mriki bersih desa. Ya, bersih desa utawa sedekah bumi. Pokoke apa sing dadi dongane, dadi pangajeng-ajengipun masyarakat sedaya. Pengajeng-ajengipun. Ha iya, aku ngomong apa? Lha kowe mau saru kayak kakung-kakung langsung dekepi dhewe-dhewe lho. Harapan pangajeng-ajeng. Lah. Pangajeng-ajeng. Iya, P apa eng anga pangajeng pangajeng-ajeng. Sedaya. Kowe tek ngerti lek aku ngajeng. Kamu ngajeng
ngajeng juga. Neng arep tegese mburi-mburi lagi pengrawit aku neng arep neng Oh iya ngajeng. panjenengan wonten ngajengan. Hmm. Kula nggih ngajengan, tapi kamu ngajengan madhep buri, aku ngajengan madhep ngajeng. Iya, asem ora ya. Aku seneng ya muga-muga nek aku entuk wong jodoh kene ketoke wong ampuh-ampuh. Soalnya nek wong desa ning gunung kuwi iki biasane kuat-kuat. Wong naik turun gunung ya sikile paling ora rasa karo dalang ya rasa sikile wong kene, wong nggo ngerem nek. Oh. Kowe kleru lek milih wong kene iki kleru. Kleru sa. Hah? Milih wong kene ya, pamane kok yo milih ora iki. kleru no. Oh sik lek sampean pancen bener, nek kanggone wong kene mesti itu musibah. Kopo? Pamane ya entuk wong lanang ganteng, gagah, gedhe dhuwur, lemu ngono ya. Ya. Bareng kok rabi mesti langsung kuru. Kenapa wong cetok Lah ayu? omong-omong iki kaya bledek kaya ngono kaya wong Ya. kene ora langsung asam lambung ora. Bledek kan mung secara lahir, tapi batinku kan halus. Lah, kalau Kalau bojo- enggak kamu enggak mungkin weanan sama aku. Lah iya pancen WA aku tak lebokne WA-mu dadi. Mau enggak mungkin kamu tadi aku mau wis adus ning kene kowe kok ya nyusul to, Pak. Lah, Kok aku ki- adem lho. Hawane iki adem, aku iki wis saka ngebel kono ngempet pipis. Oh, ngono. Lah aku tak dodoki dok ayo gentenan sa, gentenan. Dhek nyauri malah gawe bahasa Inggris, Pak. Dadi yes. Ora mau dok aku ngomong saka ngisor. Suwung aku ngono. Aduh dinyenekke. Ayo suwung. Ah, war golek wong kene pokok men intine nggih. Sing sinten sing anu tesih jomblo monggo ngacung. Ning kene ramung sikile kuat, untune barang kuat, Pak. Kok iso? Lah nek munggah kan gunakan gigi satu. Kok lambene ora iya. Heeh, Ya, ya ning kene paring panglipur. Sampeyan lagi iki dadi to ning sedulur. daerah kene. Iya nembe niki. Piye pengalamane kuwi wis saka mau? Seneng banget aku. Untung panjenengan bilang udah WA aku. Mbak Elisa berangkatnya rodo gasi. Lah tenan aku berangkat seko Ngayu Jakarta jam sekali welas doso. Kalih welas Ya. siang. Setunggal doso kalih. Piro karmu piro? 12 siang. Kalih welas Yo. siang. Tekan kene ning Telaga Ngebel aku. Iso ngopi, menikmati senja, syahdu ning ra ono pasangane dadi yo padha wae. Aku kalah sama kamu ada Bu Kesi, jadi ada yang dipeluk. Lah aku arep peluk sapa? Lah kemarin ngejak Pak Ruhadi karo Pak Marno. Pak Marno iki senggel kuwi ora. Senggel ya. Oh, ora. Mbok sing enom sithik, Pak. Eh? Sing enom di sithik. Alah ngono kuwi malah dikeroki ndang turu malah. Injih, ngaturaken panglipur. Mbak Elisa. Kula nuwun. Nggih. Niki wau Pak Lurah ngendika. Ujar estu Pak Dalang. Mangke menawi Mbak Elisa estu dugi teng Nggih. pupus, mangke menawi Mbak Elisa pun jumeneng kula nggih kepengin salaman, kepengin jagongan teng panggung oleh Mbak Elisa. Wah, sebuah kehormatan bagi saya menawi Pak Lurah kersa minggah wonten pepanggungan. Nembang sansaya apik meneh ceta piyayi budaya. Sansaya apik meneh nek. Aku belum ngomong lho. Aku belum ngomong lho. Napa, Pak? Aku ora ngomong lho. Ayo diaturi, ayo. Ya monggo Lurah. Pak Lurah, Nggih. minggah ambe panggungan. Pak Ketika Sijo, lho, monggo Pak Sijo. Ayo katuran pinarak wonten pepanggungan. Ayo. Duduk. Pak, mriki Pak Kades. Kapan iso ketemu kali Elisa lek mboten niki lho, Pak? Ya, Pak. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Limbu. Nggih, jenengan nuwun sewu agemanipun hem.
sami kalih lendangipun Mbak Elisa. Kembar berarti nggih. Abrit. Kula malah niki wau pripun ngoten niku. Bingung ngoten. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Pak Lurah. Biyayinipun lembah mana halus merak ati yo. Iya, lek Elisa kaya lampor omongane ora. Kok lampir? Saugi ngertos. Tiange nggih ngeten niki. Luwepek ngeten nggih mesti Pak Sijo Lurah Pupus ngoten. Tiange lepek ngeten niki ngoten. Lepek niku napa nggih? Pamunten Niku takon lho Pak, lepek niku napa mboten ngerti niku. Lepek napa Pak Lurah? lepek niku nggih ngeten niki ngoten. Oh, ngeten iki. Mbak, ngene tak terangke. Bagus kok. Mbak Elisa tak terangi. Lepek ora ngerti? Dereng. Lepek ki lurah sing seneng karo sinden artine kuwi. Alah bilang dari tadi lho, Pak. Kula kan langsung ngerti nek panjenengan remen kalih sinden. Mau bang caket-caket kalih kula nggih. Ampun jauh-jauh, Pak. Hati-hati Pak Lurah, bengkokmu awas. Bosok iki. Ngene bosok iki. Ampun kumujeng niki Ibu mirsani mboten nggih? Mirsani Mbak Elisa. Mirsani nggih. Nggih. Niki aman Bu aman kalih Nggih. kula nggih. Malah ngeten Mbak Elisa. Sejatosipun kula menika kalian Mbak Elisa, Mbak Umi, kalian Bu Kesi niku sampun kenal. Malah kalian panjenenganipun Mas Cahyo ingkang dereng kenal ngoten. Asem berarti viralku di bawah mereka-mereka. Nggih. Met sewu nggih. Nggih, Pak. leres. Lho pancen jenengan lurah lepek kok mula nggih. Seneng kali sinden maksudnya. Kula niku kadang-kadang teng griya niku mirsani HP kalih mesem. Lah dikinten kalih bojo kula niku, "Leh, Bapak ki kapan le mulai rada selereng niku?" Nyuwun pangapunten malah ngoten. Ngoten Mbak Limbo. Lah nggih. Ngoten niku. Nggih. Ning pun mantun to Pak niki? Sampun, alhamdulillah sampun ngoten. Alhamdulillah sampun. Nggih. Dadi yang saben dalu dipirsani teng YouTube niku Mbak Elisa, Mbak Umi. Lek kehebatane Mbak Elisa napa? Jujur mawon, Pak. Dalem Kehebatane sing maring jenengan kesengsem. niku wau. Kula badhe minggah niku wau nggih badan kula kekel-kekel pripun ngoten. Lah iku maknane kuwi berarti. Ngendikane niku kok pating blekuthuk ngoten. Tapi nggih lucu ngoten lho. Aku ngendika blek kuthuk iki piye to, Pak? Lho kuthuk ora ngerti. Blek kuthuk ki nek Masalah. ono blek Udu, kuthuk. udu ki cara Jawa Timur cara Ponorogo. Apa blek kuthuk? Blek kuthuk ki pengin demok bokongmu. Lah kuwi Ya ampun, Pak Aduh, Lurah. mati Panjenengan ya. jujur sanget to, Pak. Jujur sanget. nggih. Berarti biasanipun namung bayangke nggih. Nggih. Nggih, Mbak. Nggih. Lah niki pas kepanggih nggih leres kali ngendikane Nggih. Pak Cahyo kala wau Pripun? ngoten. Leres niku. Pripun? Nggih pas berarti ngertos kalian napa ingkang kula gagas ngaten. Nggih no, nggih. Panjenengan pripun sakniki saged nanggap wayang nggih rame banget, rame sanget ngaten iki bunga bombong. Nggih. Nggih, alhamdulillah Mbak Elisa. Niki kula niku kados ngipi. Tapi alhamdulillah dalu menika ngipi bisa jadi kenyataan. Ngoten. Awit saking sedaya panyengkuyung Nggih. warga masyarakat ingkang ketawis utawi terwujud kanthi kompak menika saged kasembadan warga masyarakat Desa Pupus atas dukungan warga masyarakat saged kasembadan ngrawuhaken panjenenganipun Pak Cahyo beserta kru Madangkara. Pramila nyuwun pangapunten ugi matur suwun sanget menika kula dalu niki nyambat. Nyambat Mbak Lisa. Nyambat? Nggih nyambat niku mangke kondur mboten dipun saosi kalih
amplop ngoten. Lho terus Terus pripun niku? Nyaosi duit ngoten. Menawi kula saosi amplop lah mangke mboten kersa. wah sampean bae lurah ya kaya aja kluthuk bae. Banyak. Lah niki ngeten. Ngeten Mbak Limbo. Pripun? Mila kula dalu menika mboten ngaturi Gareng Semarang kalian Mas Percil. Heeh, Menika niki cekap kula ingkang. Dagelane kula. wah, nggih to, Pak. Kan niki ra diirit ngoten maksud kula. Ra Janjane diirit, nggih mboten janjane. Mboten perkara niku. Jenengan lak pengen didageli dhewe. Bintang tamu dhewe men cedhak kali Mbak Elisa. Mila sing disawang ngriku terus mergo pengen sampean pengen blekutuk Elisa to, gitu. Apa ngoten? Nggih. Berarti mangke sios blekutuk. Mboten Mbak Elisa. Mboten. Niki kula ajrih dipun pirsani panjenenganipun Bapak Kapolsek. Bapak Kapolsek wonten Nggih. rawuh. Lho Pak Kapolsek ngendika pun ana. Pak Lurah, lanjutkan. Lho. Ampun wedi-wedi Pak Lurah. Nggih. Sawuri wedi. Ajrih Mbak Elisa niki kula. Nggih. Badhe nembang napa, Pak Lurah? Nggih, niki kangening ati ngoten. Kangening ati. Nggih. Sing pripun niku? Niki nyobi tapi sejatosipun nggih niki ndruwedeg-dredeg pripun ngoten. Soalipun menapa Nggih. ingkang wonten ing ngajeng kula menika wonten mahasiswa, wonten mahasiswi, ugi wonten dosen. Nggih. Niku saking isi. Lah niku berarti kan godange seni kan ngoten, Mbak Nggih. Ibu. Ning godange dhuwit lak jenengan nggih. Nggih alhamdulillah, Salah. mugi-mugi sak pengkere Nggih. menika bersih desa pupus dados gudange dhuwit. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah, lek kene godange dhuwit jenengan aja malah rabineh engko malah. Mboten. nggih. Lah niki Amin. untune mawon pun mboten genep mangke kalih ibu mboten kepareng ngoten. Nggih. Kanca-kanca siap kangen ning ati. Wah nggih. Mawibawa mboten Pak Lurah? Nggih insyaallah Wah nggih. belajar niki ngoten. Nun, Belajar. lho mriki mboten iso belajar. Oh ngoten. Lek wani ya wani, lek nganti kleru Oh, ya ngoten. denda nggih. Siap menawi ngoten. Biar bayar. Nggih. Enggak, Pak. Bawane, Pak. Mangke kula bawane mawon Mbak Elisa mangke langgamipun ngoten. Oh, nggih. Tapi kula dereng saged Mungkin Nggih, ada mangke. yang saged nggih. Kangge ning ati. Nggih. Enten mangke enten Mbak Tuti. Oh Mbak Tuti Nggih, bisa ngoten. ya. Niku artis saking Jakarta niku. Oh ngaten nggih. Jakarta. Terlonto-lonto. Ayo. Enggak, Pak. Napa, Pak, bawane? Kidung Srinata. Ngoten. Pangkur. Ngoten niku napa? Pangkur napa-napa. Kula yo mboten apal niku. Ah iso. Komen niku. Heeh. Pak Lurah presone stempel lah. Tokas marang. Ngoten niku. Oh, nggih. Sinom. Nggih. Sinom ngoten niku nggih. Nggih nyuwun pamun. Kidung Srinata kasmaran. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Wah, nyolong ketek ya, Pak. Lah iya lho Pak Lurah. Suwantene sae tenan lho. Lho, piyayi Panjenengan budaya. kok nggih nyolong ketek to, Pak? Eh, nyolong Panjenengan petek. suwantene sae sanget lho. Sak. Nyolong petek. Nyel petek. Ora kethek ora. Kethek kathah mriki. Niku sebelah niki kan pun pinesan niki. Kethek Oh. nggih kathah. Oh, Mas. kathah. Oh, nggih, nggih, nggih. Manis anggugah hati. Kula mbayangne jenengan kalih Bu Lurah mapan sare gitu. Jam 10 bengi. Besinah wanging netra. Bu Lurah mesti komentar. Pak, kowe adan apa piye to, Pak? Apik adan piye apik kaya ngono. Bu Lurah pun ngawet-ngawet lho.
suwe angani Amit sewu Pak Lurah. Niki lak tembang tentang katresnan gandrung to. Lah niki enten Mbak Elisa yo dimanfaatkan. Dipun manfaatke, Pak. Mboten Mang wonten nyepeng iki. tangan kula. Nggih. Mboten Ngaten. napa-napa. Ngaten. Mboten napa-napa, mboten niki Pun mboten. kula jamin jenengan mangke kondur dugi dalem. Mesti kali Bu Lurah langsung kepruk parut. Lah niki mengke lek kula lali pripun ngoten. Kula elekke. Nggih, mboten napa-napa. Timbang astane nyekeli sabuk ae ngono. Nggih, Pak. Darmaning lara branti solaeka nandang uyo Kuwi aja bener nih. ora ana usada yen ra ketemu sliramu wong Elisa ini manis mboten Pak Lurah. Pripun ta, Pak? Lek kanggene kula manis. Jujur lho, Lek kangge Pak. jenengan. pol Wah. manis pol niki Mbak Ah, Ibu. nggih. Mboten nuwun nggih, Pak. Nggih. Sing mare manis napane, Pak? Pun sedaya Wah. niki mboten wonten cacate ya. Nggih. Mboten wonten cacate pripun? Mboten wonten Cat. Oh, Cacat, Mbak. nggih, Lambemu nggih. sak? Cacat to iso. Oh, cacate. Nggih. Lagi iki ana lurah ra kajen. Neno. Lah nggih, niki nanggap larang-larang lurahe ra kajen. Jan bejomen urip Kula pisan. menghormati panjenengan lho. Nggih. Nuwun sewu, Pak. Nadyan mboten kajen. Ning nyatanipun para pamirsa masyarakat jenengan do gumujeng. Pahala sedekah Anda malam ini karena bisa menyenangkan masyarakat semuanya ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Nggih. Oh, iya. Nimas manis nyoto kangkar yokas maran. Nyuwun tepuk tangan para kadang kagem Pak Lurah Pupus luar biasa Pak Sijo. Wah. Iya, iki Aku kok bingung mbudek. arep nyekel tangane didelekke, Pak. Lah kuwi arep juga duwe kok kowe ora. Niku lho Pak, pengen salaman niku Elisa. Kalau niku pengen salaman. Nggih. Nah, ngaten lho Pak pripun? Ah. Pripun? Rasane pripun? Mas Sempu, Mas, mang tulungi kula, Mas. Pak Lurah Sempu niki. Pak Lurah Sing kula Sempu. panggil Matur niki. nuwun, nggih Pak Lurah Sempu, nggih. Manganu to Pak, akrab kali Pak Lurah Sempu. Dalem. Akrab kali Pak Lurah Sempu jenengan. Nggih. Mangke yen mandam jenengan ngendika, pupus wani wayangan dalang cahya mosok sempura wani. Ngono ya. Boten niki malah wonten malih. Napa? Tuladan Prayogi. Anu, nggih. Napa? Mbah Lurah Gondowido ngoten. Gondo Gondowido. badhe wayangan. Geng niku, Mbak Limbo. Non? Geng lurah di Kecamatan Ngebel ngoten. Gengnya. Geng. Geng, Oh. ngoten, Nggih, nggih. nggih. Nika piyantune Pundi ta, Pak? nemo gowanreng. Ingkang lemo. Tesih Oh, niku timur, to? saesuk nggih. Waduh, Pak. Oh, kok Mengke kasuwun minggah pepanggungan Lah, nggih to. kersane saged mirsani Mbak Elisa, Mbak Umi kanthi celak ngoten. Nggih, nggih. Ning janjane sik ganteng jenengan, Pak.
Mila. Si gagah jenengan kalih Pak Lurah pundi wau sing geng-geng niku wau. Gondowido. Nggih. Yudha. Buktine jenengan luwih gagah wani nangkep wayang ngeten. Oh, Gagah ngoten. jenengan. Lah niki mregi kula awali niki lho. Nggih. Kula awali niki lah mangke kersanipun Mbah napa Mas Demang niku mengke nggih gentos nanggap panjenengan. Amin. Amin. Nggih, amin matur nuwun. Niki memperkenalkan di wilayah Kecamatan Ngebel. Ngoten Mbak Ibu. Leres Pak, matur nuwun sanget Pak Lurah, nggih. Nggih mengke rek upami kula nderek nyeponsoraken ngoten kan bayarane lagi sudo ngoten nggih. Lagi iki bae Dek blantik bae. Lah Oh, pripun wah matur nuwun sanget nggih. Malah jujur ngene iki apik lho, Pak. Nggih, lah pripun? Karuannya. Nggih. Lah kula niku kondange Lurah Pupus niku Lurah Ladak, tapi lek teng nginggil panggung kula nggih saged guyu lho. Lah iya lho kek ento. Matur nuwun. Nggih wonten malih badhe dipun dawuhaken. Sampun Mbak Limbo. Sampun. Badhe mandhap. Nggih. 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 Pun ngaten niku mawon. Nggih. Niki langgame kersanipun dipun lajengaken Mbak E nggih. Nggih, Mbak Tuti. Nggih. Pamit kalih Mbak Elisa Nggih. riyen. Matur suwun Mbak Elisa. Nggih. Kula nyuwun pamit. Niki terus ngoten mawon napa pripun? Salaman riyen. Salamane pripun niku nggih? Wonten bebas jenengan. Salaman malih. Salaman cara barat mboten napa-napa nggih. Ngoten nggih. Nggih. Kalih Pak Lurah. Nggih, ngaten iki nggih sakit. Ngaten iki nggih sakit. Panjenengan madhep riko kula anu. Lah wis kita blekutuk kene lho, Pak. Salim riyen ta, Pak. Tuku uyah warnane putih. Pak Lurah, benjang nanggap kula malih nggih. Nggih, amin. Nggih. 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 Langsung mawon. Lah kok ngene iki lho. Lah, ngono kuwi lho. Wah, jano. Panjenengan niku pun bawa lho. Non. Pripun, Pak? Boten nolak. Boten nolak. Lah akeh ora. Sagep, Pak. Engko diitung ngono. Lah biru kabeh sing abang ndi lho kuwi. Matur nuwun nggih, Pak. Sampun. Wah, jan iki lho Pak Lurah calju lho ora owel lho niki. Mugi-mugi rezekine mboten lokak malah kebang ya, Pak. Pak, nggih. Niki senes dhuwit swalikan to, senes to. Mboten. Pun Nggih, matur nuwun nggih. Nggih. Pun diwekas napa to, Pak? Kula niku sampun dipun wekas, Nggih. upami nyawer empun ngantos dhuwit tarikan. Wah. Niku sami mawon kalih lurah korupsi. Nah, Nggih, nggih. Tepuk tangan mugi-mugi Pak Lurah. kula wonten ing taun 2024 purna menika purna ingkang napa nggih? Amanah. Amanah dados mugi-mugi kula dados lurah ingkang lurah boten korupsi. Ngoten. Amin ya rabbal alamin. Menika wonten Bapak Kepala Dinas saking Dinas Pariwisata mugi dados pageksen bilih kula dados lurah mugi-mugi dados lurah ingkang amanah. Amin. Nggih. Nggih. Lah artane ajeng pripun niku? Lho niki ajeng dibagi roto. Oh, alah, Dalange ra entuk meri iki. Ora. Wong Pak Lurah ki senenge ngene mergo sinden-sindene kok. Oh iya. Aku lek gur pantes-pantes ya sak asem ora. Iya. Nggih, Matur sembah nuwun Nggih. Pak Lurah. Terus salaman neh. Lah kapan meneh ya? Sisan dong. Wah, sing lanang ora gelem. Wah, wis. Kula ketuane ora disalami. Kosongan kula nggih mboten purun ngoten niku kangge jenengan nggih. Nggih Pak Lurah, matur nuwun nggih. Ngapunten nek kula gojek niki wau kebacut. Napa? Remen. Non? Remen gojek Pak Lurah. Non anu badhe ngambung Elisa. Ampun. Nanten Kyai kata iki. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Pupus sangat luar biasa nggih. Pak tenan iki. Golek sik rong sayah goro-goro dunggahke neh ya. Pokoke aku ngger monggo kula atur rawuh Mas Gareng Semarang Pak Lurah berarti munggah. Mbak Tuti ya kancanan Mbak Elisa Ya, ayo monggo. dalam lagunya Tuti, kangen dulu ning nama ati ya. cepet kaya ngempeh. Ayo. Ya. Iki. Wes elak iki digepung karo Pak Lurah pirang-pirang iki.
Tutik langsung bersinar. Ayo. Lah liyane pundi? Kok namung Pak Lurah setunggal niku tok. Kok sik pemanasan kok. Oh, Tenang, sing tenang. nanti naik sing semua tenang. nggih. Oh iya, naiki kamu. Kalau nggak naik nggak enak sayang. Iya. Ayo. Ah, ngene iki seneng aku semangat ya. El. Semangat banget. Pak Lurah gak tanggung jawab lho. Kok Lah piye bar buka langsung ora ditutup langsung ngalih dilar lho. yo tanggung jawab wis mbayar iki Lho, mau. bayar nek ora diapa-apane pangke wah to, El. Kowe gelo yo. Iya ya mesti heeh. Kan aku urung mau. Pak Lurah niki nyuwun diapa-apake lho Aku urung salaman. Oh, durung salam. Durung. Wes. Urung ping pindho. Oh, pindo. Iya, aku kan senenge ping pindho, El. Niki emang ngoten. Den. Ambene ora. Monggo kangen ning ati ya diaturke dhumateng Pak Lurah Pupus, Pak Sijo. Dados. Retnowati Triastuti. Nang karo ilu. Awak lungkrah ora bisa turu masih. Ayo, hawa wayangnya nemu. Asik. Hati susah nunggu kowe balik. Rasanya uang bagus sing bisa nambani. Ya halah enak ya. Enak banget. Enak ya Pak Lurah. Biasa. Aja ngono to. Aja Uyup rukun ambangun warga masyarakat Pupus Ngebel Ponorogo. Kompak dan solid. Woi. Bagus
sinden kaya ngono bentukane to Pak. Lho iki kekuatane Madangkara. Tak titeni angger dhek ra mangkat udan deres kok. Oh mula ya, iki sing jaga jebulane ora udan. Kakak Tuti Luna Maya. Iya. Selani, Mbak. Cek. Sugeng dalu Mbak Limbuk saking kula Demang Pupus. Nyuwun gending sesideman dipun bawani kalian Karangkates. Minangkani pamundhut saking Pak Lik ingkang boten kepareng dipun sebataken asmanipun. Nggih. Apa iki? Ingkang nyekar Mbak Umi Hafifah matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mbak Limbuk saking sedaya perangkat desa Pupus nyuwun gending setunggal dadi ati dipun bawani Bapak Suroso asli Pupus kalian mugi rahayu tolak sengkala. Nggih. Wassalam matur sembah nuwun. Nggih. Wah kaya dalang gapiro ya. Coba kaya ngapa. Monggo kagem Bapak Suroso mbok menawi tasih kepareng lenggah menika kula riyenaken. Ya. Nggih, Bapak Suroso. Menika request saking Bapak perangkat Desa Pupus. Nggih. Monggo Pak Suroso tasih lenggah. Kasih lenggah mboten nggih Pak Suroso? Wonten niki sampun jumeneng. Nggih. Oke, monggo diaturi Mbak, wonten diaturi Mbak. panggungan Pak Suroso. Nggih. Dipethuk Mbak, dipethuk Mbak, ngono. Ayo. Pak kula petuk nggih. Kula petuk malah ora. Suroso petuk. Petuk menjemput maksude. Nggih, Pak Suroso nggih minggah mriki. Oh, kok mboten ngangge sandal? Oh, nggih. Nggih, padake masjid kok kene sana. Nggih. Mangke sopan kula niku. Wah, nggih Pak Suroso. Ngaturaken sugeng dalu dhumateng Mak Cangik, Nggih. Sakro. Nggih. Wak tetengah mriki Pak Suroso nggih. Nggih. Niku tebi sangit mengke medeni mengke nek geblak geblak. Nggih. Pancene rada di mriki mawon nggih. Kok ngaten niku le nganu bir jalan. Niki kan napa ora niki? Panjenengan wau le anu ajeng bawa dados etos. Dados atos. Nggih, dados atos. Nggih saderengipun nyuwun pangapunten niki bilih wonten kalepatan kekirangan pergi menika senior sedaya kula nggih nyuwun pangapunten diagung wangsami nggih Pak. Nggih mboten napa-napa. Ambak jenengan alit niku kados Raden Sentiaki, Pak. Nggih. Sentiaki satriya Swala Bumi Senopatine Kresna nika. Lek ngantem wong wedok langsung meteng. Nggih mandi ta nae? Ha iya, wah seneng dhek ora ya. Niki ten napa lho niku anggenipun nyelamaken tiyang sepuh niku kan damel. Nggih. Nggih. Napa niki pun nyanyi mawon. Wah nyanyi, nggih, nyanyi. Nuwun sewu Pak, sepinten didinganipun? Pelok barang, hati-hati. Napa bawane? Asmarantono. Wah nggih, gegarane nggih. Nggih. Nano. Gegarane wong akrami. Saya tepuk tangan rumiyin niki wah. Pun saya, Pak. Jangan merendah untuk meroket lho, panjenengan saya sange tok. Nggih niki kumpulan tiyang kathah jenengan lem mengke kok. Nggih, kula lem wong pancen saya tenan. Niki saya napa saya, Pak Bu? Yo diberangkatne yo. Alah niki kok kados setunggale nika. Pak Mudin pun kondur kok. Mboten, diberangkatne minggah teng panggung, Mas. Oh nggih. Alhamdulillah. Jenengan panjang umur Pak Suroso. Oh amin. Panjang umur sehat panjang yuswa. Tutu bondo tutu rupa Jenengan putrane nggih seniman to, Pak? Putra. Sepahe napa putrane? Putra jenengan. Mboten kok. Alah mendhi putra jenengan suarane ya apik ngerti.
Boten. Teng mriki enten kok. Ngajeng jenengan niku lho, pas cilik niku lho. Kok mulane ket mau kok nutupi rai. Pak Suroso duwe anak Pak Surono. Sulomo. Sulomo. Niku lho Pak, niku lho. Ajeng duet kali Sulomo. Wis dijak gojan ki klingkap lho nggih. Kelingkapi napa? Oh, kelingkap Oke, nggih. hilang. Kelingkap nggih. Amung ati pawi Waduh. Ya pikir. Ya ampun. Gawe-gawe. Apik niku nggih. Bulane ya. Mumpung wonten niki nek wonten dalem niku sing kula pirsani kan wonten YouTube to, Pak. Nggih. Bu dosen wis duwaya niki. Nggih. Iki kok saged tatap muka. Tatap muka. Mbak Kula Elis- niku nggih kesengsem lho kalih panjenengan. Mbak. Kumise niku lho Ah. saged dipun blintir. Terus Mbak, terus. Wis kula rontok kok, Pak. Padha ro anake. Ayo kaya toprak kaino. Mumpung Pak Suroso iki kendel ya, Pak Lurah mau kan piyayi nandhap asor. Mung kendel. Kang Mas Broto. Ayo Mbak, ayo Mbak, ayo Mbak, ayo Mbak. Kang Mas Broto. Pripun to Kang Mas? Pundang ulangken kula ngatu-atu panjenengan niku kok malah mboten mriki-mriki. Kang Mas Broto. Sing edan niku to, Pak? Heh? Sing edan yo. Nggih, seminten, nggih. Ayo sida rabi apa ora? Lah mungkin butuh kehangatan kayak kalau sak menten iki napa ki saged anget kok. Apa-apa cilik ra apa-apa, sing penting ki kuat ngono lho Mas Broto. Sing tak butuh kekuatane. Panjenengan kan kados sencaki to, Mas. Nggih kiat-kiat ngoten kula niki enten griya mesti berantakan. Berantak. Lah napa sebabe kok berantakan? Wah, Pak. Engko pun sami ngertos suami istri ku jenengan kalih Bu Kesi, kula kalih anu sami mawon. Pak. Sinten to. Cempluk. Cemburu to? Cempluk. Marsia. Pluk to? Iya. Cemburu kursi ya? Iya. Jadi kowe terus lu karo aku apa ora to Kang Mas Broto? Kesuwen. Iki manut nang eret-eret turun. Wis didep kaya ngene iki lho, ya mbok didep nek ngono lho. Oh, pundi pas pundi. Tangane. Nah, paling ora roman kere ngono lho. Roman kere kan ning nggon telaga ngono dijajak napa, cimol apa-apa. Luput pisan kena pisan Anake kok kemropot to kowe meri apa piye karo bapak? Hah? Kowe meri apa piye? Ayo to. Ayo. Disaingke apik sapa ngono lho. Aku tak milih. yen gampang luwih gampang Yen angel Ayo. colongan iki lumayan Pak, seket lah. Sik to. Sah. Kowe iki sinden apa copet? Urung dikeki kok wis ndudut dhewe. Lah nek Enten kuwi lho, copet, Pak. panjenengan niku kedah ngatos-atos. Jeneng wong wedok iki nek ketoke Padahal memikat. Padahal kula sambatan kula nggih. Sambatan Bapak perangkat tahu nggih. Nggih. Oke, mboten Sik, apa, Pak. sakniki ngeten. Jenengan ikhlas mboten niku jalan Ikhlas. Boten. Ikhlas. Ikhlas karo menteleng. Mboten. Mboten kagungan iki namung niku lho. Niki gegek det brambang ngene bojone. Mboten. Mboten apa-apa nggih. Mboten griya kathah. Waduh. Makasih lho Mas Broto. Ayo. Kathah ke luwuh. Enggak Pak Suroso. Enggak apa-apa ya. Tan kena numbas
Tresno kuwi ora kena tinumbas arta Kakang Mas. Dadi kira ono apa-apane nek mung 50.000 ya Kakang Mas. Ya ora ketan 50.000 iki udah palsu, Dek. Asli. Asli. Ya paling ora iso nggo nguyuh ya ping 10 swidak 12 ya 2.000. Kuwi nek dingge nguyuh ning anu kono, So. Wangi Kang Mas. Mau ngenteni sok barang. Nguyuh ngenteni sok iki. Enak to ya let nonton maksudnya. Oh, nggih. Mboten, Pak. Nuwun sewu. Napa niku sampun dados ciri khas nggih. Niki kula amati panjenengan pertama bawa. Nggih. Kok mesti menteleng gitu napa? Lah mawi mripat lho, Pak. Mboten kok mboten iso tenang santai sahdu ngeten pamane. Sajane kula niku dredeg saestu, Pak. Oh. Nggih, dipun bersani wane enten YouTube kok niki kok saged tatap muka ngeten niku dredeg sajane. Nggih, jenengan kula mboten kelangan dhuwit 50. Mboten. Mboten gelo nggih, Pak. Namung ngeten iki lho. Kula jeng sambatan kula wau, sambatan Bapak perangkat. Mboten ono apa, Mbak? Saestu, Pak. Saestu. Niki biasanipun nek pun menehi ngaten iki baline kathah, Pak. Bali 5 juta. Amin, nggih, nggih. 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 Ikhlas nggih, Pak? Ikhlas. Alhamdulillah. Nggih. Sah ngono lho maksude. Langgame jenengan nggih. Langgame duet. Duet nggih? Iya. Piye carane ora mung 50 ta ya. Oh, yang ini. Nggih. Berdua. Nggih? Nggih. Nggih. Golek sing kaya apa wong nyatane Wah, apik Pak Surasa iki. Yes. Kon soprene wah bali kena wong rasane tansah bangun tresno Mbak Elisa, ya, nanti. Rangkep masuk Jaipong. Awas. Oh. Pripun Pak raosipun dipun iringi madangkara. Raoses remen saestu. Remen, Bombong. Senaosa Bapak Wiraswara saya ku ndredeg jane lho. Dredeg. Nggih. Ampun dredeg niku lho putrane sing luwih dredeg. Wah, iku anggar digarapi ngerokok terus, mergo lek ora ngerokok abang raine. Hei. Matur sembah nuwun nggih, beliau ten papan nyuwun pangapunten ngasak kathahipun. Nggih. Sae sanget Pak. Pak Suroso nun sewu. Pak Suroso. Kula niku sangat luar biasa. Lek bawa niku sosok methi kathah ingkang saene lek njur langgam ngeten iki iso ikali Rama iso pas niku mboten sembarang orang. Berarti jenengan iki pancen seniman hebat. Jenengan kelangan 50. Mboten niku mboten kelangan, Cul Pak. Pak. Cul. Kula yo baleke 200 priwo. Mboten, mboten. Nggih. Kena, Mbak? Estu. Ampun ngaten to, Pak. Oh, ngaten niku lho. Mengke nggih tumbas brambang nggih bojone bawang. Lumayan. Oh lah Pak Suroso dikek dhuwit malah menteleng. Kok pripun to, Pak? Ngrepoti jenengan. Allah gayamu. Sosok.
Lah. Panjenengan iki kok nggih. Wis niki Dek Bodo mboten sowan rika nggih. Matur sembah nuwun. Lah nggih mboten tindak mriku kali Pak Lurah nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Sembah nuwun nggih, Pak. Panjang umur, sehat Sampun selalu. ngedekaken Ngapunten yen swasana. enten keladuke tembung nggih, Pak nggih. Niki namung gegojekan semoto, nggih. Semoto. Moto-moto. Sampun niki jan gayeng sanget, Pak. Luar biasa kaya ngono kuwi semangate kok Mbak Elisa. Lah nggih to. Seneng nggih. Terhibur. Nggih. Arum Bali Mbak Birgita, ya ngancani Mbak Elisa Orkarus Alasu. Monggo. Dados. Ini juga bibit unggul Mbak Elisa. Bibit unggul, namine sinten lengkape mbok menawi dereng tepang. Nggih, sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu sedaya kemawon. Ya. Tepangaken nami kula Birgita Ayu, cantik sekali sepanjang hari, harum mewangi di pagi hari dan malam hari. Ihi. Ora harum mewangi kok ngene iki nggono apa sih? Lah kan iki harum kabeh ngono lho, Mbak. Oh kabeh Heeh, maksudnya kabeh. harum mewangi sepanjang hari. Ihi. Kudu ana ihi. Oh ngono, wis Nama ciri panggung khas, ya. Nama panggung. Kita Oh, iya. ihi. Ya. Ben gak kalah karo Mbak Tuti kan hanje ngono to. Oh iya nek bali. Ihi. Oh iya. Bedaan Kowe suka ngendi ihi? Sik kok ngendi asalmu ihi? Asale ngendi? Kediri. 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 Iya. Kaya nyang-nyangan brambang iki loro ora. Saka Kediri wis rampung kuliah napa dereng? Hah? Wis rampung kuliah napa dereng? Napa to Pak niki Pak? Ngomong napa to niki Pak? Wis rampung sudah selesai kuliah apa belum? Dereng. Dereng. Nggih. Semester pinten? Semester 8. 8 wis arep ya. Ya. Ya, muga-muga ndang lulus. Ya. Wis duwe jodoh durung? Lah niki jodone kula. Iki lah. Heeh. Wah, anake. Oh, putrane Pak Suroso. Putrane Pak Suroso wau lho. Wah, kok Sulama ireng Birgita putih. Lah nggih cocok to Pak? Anak-anak ula weling kok malah. Cah cantik kayak kaya Iya. ngene. Nek sengit aku Pak angger sinden ki, sesuk sinden enggak boleh bawa tepas. Enggak boleh pakai lendang. Lah kenapa? Ha sindennya angger nggo tepas, tepasnya toke ndi? Tepasnya ngene iki. Dipase ha. Nah, ngene iki tepasnya langsung dingenekke, set rasan-rasan. Tak. Pepepepepep ngono kuwi lho, Pak. Rasan-rasan lho, Pak. Rasane aku ora? Tepas sih marake luknat tenan iki. Apa iya? Bahaya sesuk sinden entuk nggo tepas. Ayo. Mergane marake ngene iki rasan-rasan. Ngomong ke dalane. Ngrasani aku to. Heeh. Piye lek ngrasani? Lah mbah takono iki mau karo Mbak Uun. Ora ya, ngrasani anu kok, Pak Lurah kok. Ngrasani Pak Lurah ngopo? Pak Lurah lho gak gelem salaman karo aku. Pak Lurah. Pak Lurah. Niki lho ajeng sadi Niki lho, salami Pak. sinden rumiyin. Kula Pre. dereng lho, Pak. Nah. Lah kowe iki ora kelean Pak Lurah ge unu-unu iki mau. Lho, dereng ping kalih, ping 3 dereng. Oh, iya. Jaluk tanduk to. Ya tanduk. Alah mengko ki teko dhewe duit ki. Ah, Sekarang kuwi sing penting nembang sik nek apik duitnya teko dhewe. Nggih, Pak Lurah nggih. Jempole pundi lho, Pak? Gak. Ketoke Pak Lurah seneng karo sampean to, Mbak. Kok tak bagai. Sing penting kowe nyanyi sing apik. Pak Lurah wis di WA karo Bu Lurah nganti aneh-aneh awas. Caping gunung iki yen Birgita iki wah kon ngerok apik iki ya. Capek gunung model rock
Nggih. Coba tak rungokke kaya ngopo. Alah sampean iso. Bawane didum cah loro. Iya. Iki wis kondang nang YouTube iki Elisanya Madangkara adalah Birgita. Oh ngono ya? Iya. Nom-nomanku pancen koyo ngono. Wis saiki wis tuwa. Saiki wis suwek. Ayo. Yo, bawa pangkur. Saben bengi nyawang. Jenggleng mboten iki. Nggih, nggih tampa adem kok. Ayo. Monggo Pak Prapto. Kok glundung kaya sing viral ndek iki. Sing ono apa sinden glundung? Enak. Ya aku dongake nggih ampun glundung. Ki aku ning kene totalitas iki. Ora arep. Nek lek cincin aja dhuwur-dhuwur Oh ya lho. mboten iki lho. Kok Oh, jenenge ndelok. nggih ngemat-ngemat gitu. Ndelok kentelmu ra kuat aku tenan. Kadoan. Iki jane arep jenggleng apa arep jaran iki? Kok iso lumpatane Ah, adoh. sekarang kamu gantian. Ya naik. Astaga. Yen memajang. Mas Ayo, Sono, Bil. siap ya, Mas? Aku wis ancang-ancang. Mengkaro. Aho. Iya. Iya. Kepenakan iki. Janur kuning. Ya pilih. Milih. Lah aku pilih lagi pancen pilihanku. Sorry, Mas. Ngono Sorry kok ya, yo Mas, mbok tolak sayang. to. Sorry ya, sayang. Bir, Napa, Pak? mesakne sing gampang. Tak kira aku. Kejeli. Oh, Mary. Mary, Mbak Mary. Mary. Tiwas tangannya wis nyeketem gini loh. Bukan aku. Mary, Mbak. Nggih. Kok ya, Mbak, sing gampang ya. Kembang wae wetan gunung. Kowe enak banget ya. Enak. Kamu kok Madangkara. nggak kayak gitu sih tadi? Nyapa? Mencolot-mencolot. Jenggelengannya tuh loh yang mantep. Oh iya, balik ya. Ya. Pacitan loh. Kudu ning Ponorogo iki. Angkat ke. Kurang piye Mas Nopal? Oh Kurang iya, nyedhi. kurang nyedhi dia. Bir, Halo Pak, kowe ngono iki didelok karo pacarmu ngono ora diseneni. mboten Pak. Malah piye? Wis ra apa ngono wae, lek iso luwih parah ngono. Kowe dilulu lek kowe ora. Ayo. Diliarke. Aku tak melayani orderan ae. Yo. Panas udan
Niki Mbak Lia ngono, Mbak. Ya. Niki mboten. Tarikan sinden. Ya. Angon wedhus. Angon wedhus. Cacahe 3. Telu. Warga pupus. Semoga bahagia selalu. Amin. Sik, piyayi pupus mesti piyayi nyeni. Diamini ning ngangge anu, Pak, ngangge lagu ya, Pak. Allahumma amin. Ngene nggih. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak? Saged nggih. Baleni Mbak Lia. Gampang kok. Ayo, baleni. Angon wedhus. Cacahe 3. Ya. Warga pupus. Semoga bahagia selalu. Ya Allah. Kaya ngene lho Pak Lurah, kudune lek wayangan ras taun pisan ning seminggu pisan. Bangkrut. Ya selanjutnya. Jajane ya Tuti Gisel Luna Maya. Komplite. Sarhasari. Jeneng. Kok Jakarta ora isin-isin ke lho kamu. Suara saya serak sekali. Kalau malam begini. Kumat ya. Iya. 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 Tarikannya pakai juga ya. Harus tuh. Yuk. Tikus. Bapake Umi. Mboten aku ora lho. Pak Yoyok lho. Ora aku plek kok. Tikus. Mangan usus. Kan usus. Oh iya. Aja tulung aja maido. Sing gender Lah ngomong ambung lho. lho we. Sing gender aktive tak ambung lho we. Tak Aja kowe pangan ngambung. lho, we. Kowe ngambung sing ngender Seneni Manohara. Yo, piye mau tikus mangan usus ya? Tikus. Mangan usus. Pak Lurah, Pak Lurah, kosong. Iki sinden piye kok iki? Tikus mangan usus. Pak Lurah pupus jenengan pancen bagus. Nggih. Oh wes Piye lek ngamini? Wong cetha wis bagus yo angel lek ngamini. ya ora apa-apa to El. Kan sing ngomong aku karo sampean kan beda. Iya. Nang karo ngindu. Iya. Wis tak amini iki. Oh wes. Ibu negara. Oh wes to. Ora krasa ya El. Ibu negara no. Ibu negara, Ibu Sukesi Raharjo. Rahayu. Lah Rahayu padha. Ayo. Raharjo. Lek ngelone marune sak geleme dhewe. Apa? Maru. Desa pupus. Sapu bos. Hawane adem. Dem. Bojoku bagus. Awas. Jaluk diantem. Allahumma. Ora samin-aminan. Wong kuwi kriminal rumah tangga diamini ora ya. Nganyelke. Ayo. Ket sore ya atiku wis celekat-celekit. Eling ora sampean? Eling. Para pamirsa mestinya seeling. Hmm. Kuwi pariamu sore mau. Apa? Ning joglangan nyemplung karo Elisa. Piye jare bayangno? Ning joglangan nyemplung karo Elisa. Sampe ora ngerti to? Terus nyapa ning kono? Dengarkan dulu. Ngopo tok aku ngejak Elisa iki njebur joglangan? Mergo sampean ceblok ning kono. Elisa, ayo nulungi Bu Kesi sing nyebur joglangan. Ngono lho asline iki. Kita kan harus saling menolong. Kita kan sesama umat, kita harus saling menolong. Saling menolong itu adalah sifat kemanusiaan manusia. Ina percaya ya jenenge wong sirik wae. Padahal kan karep Pak Bayan pundi pun kondur dereng. Hanya apa? Pak Bayan kula tumet jenengan Pak Bayan nggih. mau balas dendam. Ora Guyon. guyon. Kocek mawon. Ka apa-apa kok El. Apa tenan aku ya ikhlas. Ampun nyunggi kompor nggih, Bu. Ora aku ikhlas, malah aku ki lek bojoku kuwi ya pancen bojoku alhamdulillah kula niku 16 tahun rumah tangga kalih Mas Cahya Kuntadi mlakunipun alhamdulillah lurus Bapak-bapak. Nah. Bojo kula mboten seneng, mboten duwe demenan, mboten niku duwe lho. simpenan.
Alhamdulillah. Nggih. Saestu nggih kula bersyukur setia tenan 16 tahun anak papat ora tahu aneh-aneh. Saestu. Terima kasih. Ten panggung ngaten iki nggih Bu. Terima kasih cintaku. Neng niki wau saderenge niki ajeng tanggapan teng pupus, niku bojo kula niku meling teng kula, Bu. Aku sanggite dheke. Aku mbok ditukokne anu to, Bu, beskap anyar. Iki wungu niki beskape anyar. Lho, kok dengarane sampean bagusi. Ya Bu, ora apa-apa lek bagus kan sampean ya seneng ya aku bagus. Padune arep ketemu Elisa to. Niki lho Pak kula iki. Kelakuan kula ngoten niku lho, Pak. Dan pokoknya anggere arep ketemu Elisa, bintang tamune Elisa wis bagusi. Neng omah seminggu ra iso turu, El. Raiku bar piye? Bar kok kapane raiku? Raiku bar kok kapane iki? Tak facial deh. Tak facial DNA Salmon Skin Booster. Nanti ben Mulane glowing ya. Booster mula sinyale kuat. Ayo. Ya wis kono sakarepmu. Ning intine aku ikhlas. Upama pancen bojoku kuwi upama pengen rabi, upama di bojo loro, upama karo awakmu Elius aku ikhlas. Malah aku penak. Dadi bebanku iki tanggung jawabku ngopeni dhek iki ringan. Lho. Katen nggih Bu. Loh. Dilalah kula jenengan kalih Pak Yoyo kan sempak teles ya Bu. Komplak. Kompak. Nggih to Bu. Ya intinya Semangat kompak anti males. betul. Iya. Intinya kerjasama atau partner yang baik itu adalah Elisa Orkaros Alaso. Kalau bersama Madangkara dan Bu Gesi itu tenan rasa cemburuku tak gua neng kali El. Tepuk tangan penonton untuk Bu Sukesi Rahayu. Kesetiaannya kepada suami dan paguyuban sangat luar biasa. Dia korbankan suaminya mau dimakan oleh wanita lain. Loh, ngeten lho Pak Dalang. Lek teng panggung niki kan seniman itu milik umum. Ora beda karo Mbak Elisa Orkaros. Teng mriki wau Pak Lurah ya ndemok ngejak salaman. Niki wau Pak sinten sing bawa terakhir niki wau nggih ngejak. Pak Suroso Daladi nggih ngejak salaman. Terus Pak Cahya Kuntadi nggih. Menurut kula sebagai seniman dalang nggih milik umum. Intinipun dalang teng panggung mriku pun milik umum. Pun kula ikhlas boten napa-napa. Tak liarke Pak wis. Monggo dilanjut. Padake kewan to aku malah diliarke ora. Mau jare milik umum, mongko sing umum akeh toilet. Ayo. Padake WC aku parat. Ayo. Mbak Uun, aduh anggunnya. Artisnya Madiun. Ini dia. Keseni tadi ternyata membawa bakul dia. Bakul mainan dari Jumok ya. Yo, Mbak. Tindingannya Mas. Waduh. Ayo adus. Waduh. Wah. Ngejak sapa adem kaya ngene adus. Ojo keceh. Jokecah. Warga pupus rezekine akeh. Pak, yuk. Sik, kok ana sing dhuwur ana sing ngisor. Allahumma amin. Ngoten ya, Ji Rolo. Yalah, ibu-ibu kalih niku matur nuwun nggih, Bu. Nggih, jenengan iso nembang lho nggih. Luar biasa iki. Umi, ayo. Umi, rambut Jangan sok sama anggun. sen kamu ya. Ayo. Pek dadi bintang tamu sok anggun ora ayo. HP-ne loro. Yo. Bener. Bener. Iwak gabus Mangga, Bos. dikempit Ya semapot nembok kepet mesake Pak. bene bebas Waduh. Iya. Bintang Bintang tamu tamu. bebas kok ya. Heeh. Pak Lurah pupus kula nyuwun duit Wah. Allahumma. Karian rabir. Karian. Nggih no Pak. Ayo karian. Tuku uyah Oh iya. kecemplung sumur. Mur. Mbah Lurah mugi panjang umur. Allah. Elak tenan ya iki. Kula malih boten iki. Yo Iya no. iya. Iya no. Ya jajal neh, mau wis akeh ya. Meleh nggih Elisa nggih, parian nggih, Pak. Eli. Elisa parian setuju? Iya, setuju wae kari nonton iki. Karurunan ya. Wah, ketularan tutik.
Ngendus endus. Apa? Nggak ngendus endus. Oh, ngendus-endus apa to? Ngono lho. Ha. Ngendus endus ngendus endus. Ngono ngendus endus. Kalene. Ngendus endus. Endus endus. Ning jugangan. Ngendus apa? Ngancani mau lho sing ning jugangan. Iya. Warga pupus tansah lumintu karaharjan. Allah. Jos cerdas kabeh. Panas, yuk. Panas udan, udan panas saling-aling. Caping Nadyan wadon sarta Suara sulit. Masuk. Iyo, iyo. Nate
anake sapa? Nek nganggo kacamata langsung kentir. Mbak Lisa nek dito iki? Lah, toh? Mbak Lisa ndi ya? Lah, Pak kok peteng to, Pak? Kancane Saiful iki. Amit-amit. Bir. Sekar bisa sama. Hey. Hati raja. Awas. Hey, hey, hey. Kene iso tos mau jare ra weruh. Terima kasih Mbak Elisa. Ning wong mangan yen kewareken malah teng wekteng sebah. Niki istirahat sik jenengan. Saged ngunjuk-ngunjuk sik, saged WA-an sik, nggih. Kula tak mbacutne gelaring cerita kagem para lenggah khususipun warga masyarakat ing Pupus mriki ingkang kepareng mirsani ngantos tutuk lakon